Dono, Kecamatan Bonang, Kabupaten Demak. Kalipun Banjar Rupiakan Aduroso Kabupaten Degayan, karone Naga Barongan uga Yaksa Yoraksasa Yosekan Kober. Kanthi kalipatanipun kekalipun nganti kabeh padha ngabul kawujudaning keterangan merga saking sektine saking kabeh dayaning kekarone. Kaos wujah Ojo Enggak amu ini
prajurit kang pilih wanita prajurit sisik melek ya prajurit manggene Kusumadaya kang angasta rasukan mawi abrit menika filosofinipun wani nandingi punapa kemawon
kok. Joyo.